Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalica. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah iki. Ya cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Iki saka Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Iki mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker kawan kepengker nimbali dumateng kula sak kanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya, Cak. Nangis sajroning atiku. Nalika wedok sing ana TikTok lan YouTube. Rahma, Birgita, Nui, Nafisa, Puspita dan lain-lain. Olen, terima kasih. Mas Tarno, Tania Jaya. Taun nono, winda nono.
Cacake do ora ngeman kupinge dhewe-dhewe. Kuping tuwa elek krungu kaya ngene wak pang peng pang peng. Rodok dilirine Mas, sound sistemnya kebanteran iki wis. Nang kuping iso pang peng pang peng. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus gensete digawe dhewe-dhewe tur gensete loro sonku nek ngedap-edap iki kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Wah ngono. Ah, genset 10.000-an. Lah iya. Lah pancen ampe lan orane mbok penabuhe apike kaya ngopo, kompake kaya ngopo. Nek ning sound sisteme ora muni. Halah, nganti sengkleh tangane ora apik. Lho ya. Tadi kerjasama ya Gong. Heeh. Weh, luar biasa. Yo. Wanda. Ya.
Niki kan gen leren sik sak lagu. Gen duet karo Nanang tak pilihne sing sik perawan. Sing isih bocah sing ora duwe uni. Sindanku ki sing paling meneng dhewe kok Wanda rumah saku. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik Burini. Jadi nah. Sindan kok rumah saku bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi terus yo. Ora duwe swara kon menang. Wan. Wanda, ayo Nanang arep duet apa le? Nah. Ayo, mak pilihne mesti bener. Mergo aku wis apal karo Paranggana Dwijalaras Indonesia iki sing baku ya iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwijalaras Indonesia. Wayahe latihan ya ora mangkat. Mangkat, Bro. Mangkat do ando semangat kok. Heeh. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Glenas ngurmesa mesem. Wan. Nggih, Pak. Lho eneng lak nggih, Pak, mboten, Pak. Saestu. Ayo ta, yo tenang. Leres. Lek miturut pengamananmu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Ya. Saestu, Pak. Sampeyan empero. Ya lihat auranya. Apa yo ketok lho. Aura Niku barang. saestu, Pak. Saestu. Lintu-lintune kados mayang Mbak Retno Jompes do begasaan ngoten. Nah, tapi nek niki wo nyacat kualat. Isih suci ya nang lek kuwi. Saestu niku asli niku. Suci ki apa suci ki? Susune sak panci. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Pak tua pok kowe kok perot. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih, saestu, Pak. Kula jenenge ngendikan ngoten ning kebrojolan. Lah iya, suci ki bersih. Bene, aku nek wis kadung. Ndak Wanda yo ngene to ndak. Wis tak go mulih ndak. Arep gak apa? Arep nggo apa mbok go mulih. Wis sembuh wis sak karepku kok. Ya kuat aku. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun Sing Wanda iso, sing Wanda iso. wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamunduti karek menikmati. Katresnan sejati nggih Mas Nanang. Rong duwe catetane. Kok sampean nuntun aku malah wah aja to. Mau jari sama maca. Iki kan enek tipine. Lah wong mripate rada ngriyi, Pak. Ayo, apa sing apal, Wan? Di Wandi aku tak nyoba sing ora tau tak onekke, Dik. Apa? Napa niku? Kawin kontrak nih, Dik. Lah lah. Ya Wanda ya ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten. Orang tau kawin. Saya, Pak. Maksudnya orang tau rabi lho lho. Lah nggih Tau niku kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja. Aja gawe kawin kontrak. Ora mentolo aku nek. Yo. Nah, siap. Yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Pupusin nelongso Mbak Wanda. Wah. Wis ajake kok mendalami to, Ndak. Aku yang siap menggantikanmu. Oh iya. Ayo, Monggo. apa kowe mau? Pupusing melongso? Coba satu nada Mas Doro rada dhuwur sithik ngene ndak apa-apa. Aku nek olahraga.